Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu. Penarpo macangi malimbo dangu mboten kepanggih. Sehat nggih? Berkahipun wilujeng kuru-kuru kembangso. Oh, apa iku Kembangso kuru-kuru? jenenge Uceng. Kuru-kuru kembangso. Ya, kembangso namanya Uceng. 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 Uceng tegese? Uceng itu kembang iso itu namanya ujeng. Ya, maksudnya Najan itu awake kuru nganune kenceng. Nadian awake kuru nganune kenceng. Nganu ki apa? Semangate. Oh, semangate. Parman. Awake kuru nganune Kenceng. Maksudnya TKT atau oh semangate? TKT semangate Ya. pokoknya sing baku sing dikencengi ya kuwi dongane tirakate apa sing dadi pangajeng-ajeng kuwi dikencengi ben kasembadan. Kencengi ora kancengi lho. Ya itu maksudnya. Nepongke ya Mbak, nek aku ora wis tepung piyake nek durung priksa. Oke. Asli asma lengkape sapa? Njuk lenggah saka ngendi asale coba? Ngaturaken wilujeng dalu menapa dene Sugeng Dalu Bapak Ibu ingkang sampun rawuh wonten mriki derek tepang. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Ya, angel temen. Lah nggih to. Kula jane wau maos ngen undangan. Ngen undangan niku kok kadosipun ingkang dipun gelar menika bintang tamu Tatin Lestari saking Kulon Progo. Kuwi salah le ngetik aja terus. Lah aku tak urus to. Ya salah kuwi kok. Lah ya iki Elisa Seko Yogyakarta. Ngono lho. Dadine nek kok Tatin kok beda karo sing nggon gambar ngono. Nah iki beda sing sowan wonten mriki Elisa. Tatin nembe wonten Ponorogo. Ngaten kula jelaskan ingkang tamu undangan. Tatin kok mudak kuru. Ngono kan ya ora penak ya. Monggo nek Tatin kuwi mempur ya. Iki kok kaya triplek ngono. Ya ora patya triplek aku sekarang wis rada lumayan. Waduh, ya. Kandhani ya apa, Du? Uduh. Ngaku enggak? Kowe mbiyen ya kuru saiki ya tetep kuru kowe kok. Pokoke nek kowe urung bojo ora iso lemu kowe lho, Mbak. Aku wis mundhak ki dadi swidak loro. Wis rada lemu iki bokonge lumayan. Lemu apa wong disopak nggo gabus kok. Kok ngerti-ngertine sinden sok nyopak nggo gabus berarti sok ngindek. Aku ora cok ngrungokke to janjono penyanyi kok jenenge kok lenggah mak krepes. Dadi iki sini gabus, palsu ngono lho. Nek sing asli munine apa? Nek sing asli malah ora muni kae contone nggone Kusnul kae asli kae lho. Oh iki bintange bengi iki. Beda daripada sinden liyane lho. Liyane do nganggo melati kiwa tengen. Lah iki kok nganggo melati jan kaya wayang golek ngono tekan kene. Kok ora ngerti to, Nduk? Pripun? Sing jeneng sinden mintoni ya kae kaya ngono. Karepe dikirim kembang. Oh lah. Nek ya cantik tenan Mbak Husnul bengi iki jan beda kaya bengi-bengi sampean biasane. Raine piye glowing ya? Ya wi mergo ana kantile kuwi lho. Dadi rada sumunar. Nggih. Ingkang baku niki saged sowan wonten mriki. Namine biasane ler Tersidi ler. Ya. Bener mboten? Tersidi lor bener. Nggih, menika sowan wonten mriki, wonten daleme Bapak Lurah. Pak Lurah. Bapak Dr. Andes Haji Sumedi. Nggih, Pak Haji Sumedi wau sampun bincang-bincang kalian Bapak nyendikan kali Pak Haji menika putranipun wonten sekawan putri estri sedanten. Sedanten. Niki sing putrinipun ingkang Keri Dewe sik nomor sekawan. Ya. Keri Dewe ku nek Jawa ki ragil. Keri Dewe kok ragil? Ragil. Jenenge dudu ragil. Jenenge Media Rizki Buragil. Nek cara Jawa ki anak pertama kuwi mbarep, nek anak sing Keri Dewe ku jenenge ragil jenenge. Dudu. Aduh. Deloken ning nggon tulisane Media Rizki. Kuliah S2 kok diluluske lho wong ora mudeng kaya ngono. Ya kan sudah ngerti aku jurusannya dudu sastra Jawa, jurusannya psikologi. Kok iso? Kamu S1 ambil apa? Pedalangan. S2? Psikologi. Kok orang ambil pedalangan kok ganti alih
jurusan sebabnya apa? Lah aku rumangsa nek dadi dalange kudu kentir. Kentir piye? Petuk. Petuk ngono. Ya. Kok petuk, kok kentir piye? Kudu rapatya waras. Hei. Sik tak urus. Kowe teko ngene iki sing maringi rezeki dalane iki aku kok ngunekke dalang kentir karo ora waras iki kepiye kan? Lah ya aku kan berdasarkan basic on true story. Aku ya wis tau ning isor blencong. Dalang nek waras ra iso goleke pangan kancane, dalang iki kudu ra waras. Oh iya. Mergane apa? 8 jam ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis-nangis dhewe. 8 jam. Kuwi nek ora waras ya apa jenenge? Kentir to. Kuwi. Ning kuwi kan bijaksana mergane iso goleke pangan wong sakmene, wong 20 tekane 50. Berarti nek ngono apik wong kentir timbang sing waras ya. Lah iya, malah mulane dadi kentir terus, Pak. Seneng nek ngono aku dadi wong kentir. Ben rezekine lumintu. Ngono. Lah ya kuwi makane aku sekolah psikologi ben ngobati aku le kentir kuwi. Oh, dadi S1 kowe njupuk pedalangan mergo dalang kuwi kentir utawa stres ngono. Ya S2-ne psikolog. Nggo nambani jiwamu. Nambani. Bahasan aku sekolah tak tambani jiwaku kok randedet. Terus aku milih kentir meneh. Ngono ceritane. Iya. Nggih. Jan luar biasa iki. Matur nuwun iki nggih tiang-tiang pendidikan. Pak Sumedi nggih berpendidikan, Bu Yekti nggih semanten ugi tiang sekolahan. Ingkang bakun nderek memuji. Heeh. Mugi-mugi pinanten kekalihipun saged langgeng. Anggenipun bebrayan nggih pokoke sak puputeng yuswa salami-laminya. Waduh. Boten namung kaken-kaken nenen-nenen mawon. Ora nenen, nek nenen ku mimi. Lami-laminya. Kaken-kaken nenen aja nenen, nek nenen kuwi mimi. Injih, niku karete kula kakek-kakek, kakek-kaken. Nenek nenen. Kaken-kaken nenen-nenen. Kaken-kaken ninen-ninen aja nenen-nenen. Nggih niku katose niku ngaten niku pondhongake temanten kekalih. Amin. Lan Bapak Sumedi menika luar biasa pecinta budaya. Betul. Wayang ya dipigura, wayang Baladewa. Waduh weruh kaya. Weh weruh aku ana Baladewa ternyata juga sering nanggap dalang-dalang kondang. Pawarsena Ponate, sinten-sinten dalang Ponate. Besok juga tanggal 29 ada Pak Catur Benyek sama Mimin Apri. Oh ya nderek. Ya ora, ora dijak. Oh iya. Mbok menawa bar iki engko sesuk melu ya Mbak ya amun. Jeh niki ngaturaken panglipur setunggal, mbok setunggal mbok menawi wonten pamundutan. Wonten niki pamundutan wonten ning mangke mawon. Kula tak nyuwun mumpung laras niki laras pelok. Yai mriki sing diantu-antu yen durung mirengke pangkur semarangane Mbak Elisa urung lega. Ya semanten iki kodang kuning sing dituju Mbak Elisa mangke pinanggi wingking. Ya mumpung larase pelok. Mumpung larase pelok eman-eman nek ora ditanjake kepinterane Mbak Elisa. Nggih. Ngapunten nggih Mbak Husnul niki mboten kok ngirangi kakurmatan kula panjenengan niku bintang panggung dinten menika ning nggih. Pripun nggih Mbak Husnul cantik banget dina iki. Engko tak silihe ya melatine. Kowe muni cantik kuwi tulus apa blondroke? Ora tenan mau tak soteng kok wis tak biwarake lho. Kok muni cantik kok karo guyu lho. Ya seneng kok ya kanca lawas kanca kentel. Zaman deket zaman berjuang tekan saiki ya isih kepanggil. Ya. Kentelmu kuwi. Peperjon nyuwun teng-tengan. Mingkar mingkurengo karo luar biasa ngomong wae kangelan nembang kok lunyu kaya ngene iki ya no. Lah kuwi to aku ya bingung kok. Ilatin mbok menawa werna loro iki. Rong tau weruh ilatku kok rasa komen. Denganane pas kowe ngebel video call aku weruh lho ilatmu lho. Kok le ngematke. Ilat ngarep kok. Ya ilat ngarep. Karena
lagi metu rambute Pak wis arep brojol cara nek wong meteng Jal delok meneh tak antenane kaya ngapa brojole ya Jal awas jan iskelamine ora wedok ora lanang iki. Wong kok kendele oramu kaya ngurung di bojo. Kendel banget ya, Mak. Kendel ya apa? Kendel kok kendel. Ya apa itu apa? Kendel kuwi wani. Oh iya, wani sing pertama ki wani dulu salah keri, nek salah dibenerke ngono. Ya, gampang. Nek ora wani engko ora sinau-sinau. Betul. Kowe nek ora ngerti apa-apa takono karo aku ya. Nek sing ora do nggo napa, takono karo aku mengko men kleru bareng. Kok malah ngeblok-blobang. Aku belajar sama kamu. Neng anu sanggar apa-apa kalau Pak Narto punya. Ya nek belajar aja ning sanggar ku ndak diganggu wong pirang-pirang. Lah terus belajar ku 4 mata ngono lho. Jadi konsentrasi penuh antara kamu dan saya. Ning sanggar ku ana bojoku, ana pembantu. Mata karo mata. Heeh. Jam wayahe? Ya kira-kira jam sepi wong. Jam sepi wong iki kira-kira jam pira? Ya jam 10 di. Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajem. Ya Puspa Tajem. Ya. Kok ya ngerti titiyoni barang. Ngerti dalange. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta Matok langgame apa Mbak Elisa? Memanik mawon nggih. Oh nggih, siap. Monggo so diaturke memanik. Mongsli. Oh ngangge keyboard, nggih keyboard ya. Samatra lebening asmara amba ing prasetya tandha tepeng tresna sinan sentu bongang gadet mendo hati
sampun katurake. Nggih, luar biasa matur nuwun, Mbak. Nggih. Ngiras pantes diwalik larase Slendra Sanga sadurunge lenggah diaturke. Ya apa podang kuning sing dituju Mbak Elisa sing bawa panjenengan. Nggih. Lah mengko sing ngaturke kanggo gemeni wanci bebarengan karo adhiku sapa Ambarwati. Ya. Nggih. Sing bawa Mbak Ambar ingkang mepet black. Ya Mbar. Dijarekke kowe men kesawapan melu ketrima kaya Mbak Elisa. Nek ngomong kae celat ora cetha ukarane nek nembang pleng larase. Lah iya to. Nek aku jelat nembang pleng. Nek iki kewalikane, Mbak. Nek iki Mbak Ambar apa? Ciri khasé napa? Le ngomong pleng, le nembang malah. Ya ampun ngaten lah. Mbak Ambar niku jogetane nggih bagus banget. Iya. Pokoknya janji melu aku lho Mbak Elisa, pokoknya yakin pinter joget. Kan sing jeneng Mbak Ayu Purwalestari, yen melu aku ya mung ngadeg tok. Ngadeg tok. Kusno ngadeg tok. Ngadeg tok. Bareng melu aku, waduh. Langsung saiki goyang apa bar jenenge, Mbak? Pargo. Marga ya iso, goyang gemoy ya iso. Lah. Goyang lato-lato ya iso. Wah. Goyang lato-lato iki apa? Sing ngene kae lho, ploko-ploko. Mendet deh. Yo. Kene nggonku engko pas kusno apik banget. Ning nek kene kono ngene bluku-bluku. Ora goblok-goblok. Siap. Apik. Jane engko angger Mbak Kusun karo Mbak Ayu, lah dikendangi goyang lato-lato piye? Lato-lato. Engko pas kuwi wong loro lho. Jos. Bluku-bluku. Ya. Bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong beksi Nadyan mung wujud manuk ning bisa dadi tali ning tresna. Iki mung sak manuk lho. Kok iso ya? Nah, Manuk wae gawe tresna. tresna engko aku sing terjemahke. Nggih. alos manis neng Iki ora pas iki lho, Mbak. Manuk kok alus manis, nek manuk iki ya alus asin. Masa kok alus manis? Manuk iki alus bener. Tuku manuk goreng dijajal bojoku asin ya Mas ngono kok. Oh iya. Manuk goreng lho. Manuk goreng. Lah berarti kuwi manuk kewutan wedang. Pancen rasane manuk kena gula. Kok iki kok manis ya berarti manuk gula. Lagi. Mergo manuk dadi lelono. Lelono iku apa? Lelono iki lunga saka omah lunga separan-paran mergo goleki manuk. Oh, saking le mencari manuk kuwi mau. Goleki si podang jenar Lelunga ninggalke omah direwangi mancing mergo goleki manuk sing ulese jenar utawa kuning. Manuk wernane kuning. Angel lho golekane nek sing kuning. Angel. Manuk sing apik iki nyusuh ora metu-metu ning jero susu wae. Nek sing bolak-balik metu kuwi malah manuk murane. Iba bunga hengatiku dadi bungah rasane ngati nyanding bisa dadi tombo bisa nyanding manuk wusana njuk dadi tamba
diaturke podang kuning monggo Mbak buka celuk dados Bar esuk awan ning omah wis ora kasar saking Mas Joko Lelur antar sedya anggoleki sing tak sayang ana piye munggah panggung iki ngopo Mbar? Mari bebungah. Sing dhisik kuwi ketake Mister Gemini Boy utawa Mbah Kandar. Terus sing keri ya kuwi. Oh Pacitan. Ngopo? Terus sing keri maringi sawiran meneh. Oh mboten. Itu ya. Ya pas ngene. Anggrono saweran kok ya wase ra jambak lho. Aku mripat meleh kaya ngene. Dalange mbok wayahe dalang ngono nang kelir wae. Lek debok apa wayah yo. Nek dalang tuwa marep ngono wae wong dalang tuwa, dalang enom ya kalau mangsa cuci mata. Delok ngene Kusnul. Waduh. Tapi saiki Mbak Kusnul rada mingkis iki kok. Wingkis sapa kaya ngono kok wingkis yo. Alah wingi ra ono ya ditakok-takokke ya. Saiki ono mbasan ono ngono aja sia-sia. Marai kangen iki lek godhan iku. Ngerti ra wingi sing ngaduk sapa ya? Mbak Ayu. Demeng ayo Nul ngono. Cek bayang-bayang ra. Jenenge wong keceletot ya ora apa-apa ya Mbak Alisa. Keceletot. Alah ya ora. Ya tak pikirane ning kene Husnul. Iya. Aku cok ngrene ngundang bojoku ya Alisa ngono. Ora tahu ora. Masa ya, Bu. Sing jeneng wong ora pakulinan ku kerepe karo Mbak Elisa, mbar karo bojo rasaku kok tak kira Mbak Elisa. Pakulinan ngono to. Ora beda Kusnul ya to. Nulinengen Kusnul. Bareng sing ngajeng Mbak Ayu ya Nul, ngono kan ya wajar. Kulino nyawang kono sebab ya padha dene gedene mergane. Sing ana sing neker ya. Lanjut. Bekal atiku kebuang liyan dan si kondangan untuk hati keberanda orang hatiku sensaya sampai
bisa lenggariyen bar kanggo nglegani godhong gandul iso gawe lega sebab nek ora takon ngadeg cok mlerak-mlerok aku ora penak rasaku sapa sinden saka gunung tak aturi jumeneng asmane sapa asmane Mbak Kusnul Khotimah sing agek naik daun gawe gegere wong sak donya ora ming dalang wiyaga peniti do geger anyar-anyar iki ana pandemenku ngefan karo Mbak Kusnul ming tak suwun aja do rebutan ya yo semotica Kusnul ngadeg Kusnul enje wilujeng dalu yo lembu matur nuwun nyawiji bengi iki ya dasar piyayine pinter jogetane apik mula ora mokal kono ke do mbotoke Kusnul Khotimah mau bengi sing takon ya wong pirang-pirang Mbak Kusnul kok mboten derek jan kowe wong kaya ngono wujude kaya apa ndemporem ning kok ngangeni wong akeh lho Nul termasuk dalan nggih kangen to nek aku ya mung kangen sebatas atasan karo bawahan tenane lah kula ora tau teng bawahe jenengane ngomongi sapa ya tenan kok anane adep-adepan wong kuwi ora wong mangan ora wong nganggo sandang penganggo ya Nul kuwi nek keladuk kokean juwarei wong mangan nek kokean ku ya mendemi sinau ngelmu nek kokean ku ya iso mendem ora beda kowe wong nganggo sandang penganggo kembang nek kakean darani wong mintoni ngono iki ke ya ora akeh lho ming 3 jendil kok ngene kok dune rak melati apa mamar siji disumpingi nggon gelungan ngono kuwi siji ra keton kayak contoh Mbak Nanda kan ming siji loro ora weruh aku bojoku ming siji Mbak Ayu ya ming siji iki lho padane ming di nganu lho Allah ora ngerti bae yo aja marah wong kok ora nek wong kangen ki ngono kuwi apa ya kok takon aku ya sing kangen iki sapa ngaku ora tau kangen karo kowe. Lah ngambung ya ditekok-tekok. Sing takon iki penggemarku dudu aku. Nyatane nyebut ayu wae nyong jal sing disebut ayo kono. Wong jare wong kecletut ya ora masalah kok. Ya Nul iki nderek ning kuyung gatine Pak Lurah Bapak Dr. Andes Haji Sumedi kalian Ibu Yuki Hermawati. Mula karanaken putra-putrinipun mugi wilujeng tanpa pambeng slamet tanpa reruwet. Nah, monggo diaturke lagune apa sing rada horeg iki ana pamundhut saking kadang Sutresna Budaya. Saking rombongan Mancing Mania Sarja Sari sing dipandhegani Mas Gus Dur iki ngersake ninggal katresnan. Kalian kadang kula Mas Maryanto ki wau request ninggal katresnan. Nggih. Kula dhewek napa biasa nek ninggal katresnan jare arek karo goyang ngene karo Mbak Ayu. Oke, nek njaluk kanca tak kancani. Karo sapa? Karo Mbak Ayu. Ayo yuk, sah ngono. Mau sing cilik-cilik saiki babone. Babone sing gembrot-gembrot. Iki lehor-lehor loro iki. Siap. Nek mau Jawa. Nek mau apa Jawa? Iki lehor. Sing lehor sapa? Sing lehor kuwi ya Kusnul. Kula napa? Kowe entrok. Entok. Welemune punjul saka lehor. Medel-medel alon. Entrok. Aja jengkel ya Mbak Ayu ya. Mboten. Kayak contoh kayak sapa Kusnul. Dunek kelek kan malah seneng Mbak Kusnul. Malah kan? seneng. Nek dialem dheweke malah lara ati. Lho kok ngono Sebab nek ta? Kusnul kok dialem-alem jare kuwi malah munafik ngono kuwi. Nek dia elek kuwi pancen bener tur nggih jujur. Sing penting ditresnani dalange. Ya aja aku wong aku. Tresnaku mung kasok bojoku tok. Ah, masak. Wingi ora nek ning ora ngono lho tembunge. Nek disanding iki lho ngono lek wingi rak wingi bengi rak aku melu to. Heeh, bengi piye? Kon maju, ayo maju nol ngono nyeluk aku ki nol ngono. Oh,
sajae berarti nek aku ra melu ki piye ngono ya. Banding-banding ke aku barang. Padahal ya lemu kok. Mbak Kusnul ki awake apik, langsing ngono. Barang saiki Mbak Ayu, najan wujude wajah Kusnul kaya ngono kuwi, glowing ya toh. Ning kuwi ketok kurang berkarisma, karisma bojoku kuwi lho. Wingi ora ngono, Dik. Berkarisma banget. Wingi ra ngono kok. Nek iki ora glowing ning ngelengo nek. Ora. Nek ning kene kan ana bojone. Nek ora di apa? Puja-pujamu ya nang omah ya nesu kok. Ya. Wis kono-kono lah. Bener. Wong nek manjem kok kaya Susana malah. Mau sing nyawer, kae mung Susana mau. Jenenge sapa ya? Udu boker apa? Sing brut-brut. Yo ninggal katresnan so diaturke dados. Tretet. Lah Pondong Sari. Mas Paring Bangka Belitung. Sugeng Dalu. Harus Mentawai. Pak Darmanto Soko Baglen.
tambahan ya ngono kuwi lho Nul. Dadi nek takon ngadeg. Ayo lato-lato. Mencolot. Iki ana sing request meneh Nul, arep tambahi 500.000. Apa? Kon mencolot ya toh. Saka panggung mudhun ning ngisor. Ning sirahe dhisik ditibake. 500.000. Ayo sapa sing WA kaya ngono kuwi? Mbah Ros iki. Mbah Ros sapa? Dalange sikik ya sing marahi ya kan dalange kudune marahi to. Dalang iki terima perintah lho duwe wakil. Ya nek perintah ki ya nek sing genah. Nek sing membunuh diri sendiri ya ora mungkin kok. Nek aku duit ra patek boto, nek kowe 500 sak diopeni. Oh, tenan? 500 ra butuh jenengan? Tenan? Aduh. Tenan? Wong wedok kok mbledek kaya ngene iki lho. Oh, wong gek 50.000 ngiyi kok 500. Mbak Ayu, kowe nek wong wedok potongane kaya ngono kowe ngerti ora? Napa? Piye potongane piye nek ngene iki? Duwe bojo ora kelakon langgeng bola-bali empuk gataan wae. Bojone nyong sabar banget. Wong ngono kok bojo ping 7 lho ya. Sing ngomong sapa? 7 kuwi sing resmi lah, sing ora resmi ping pira? Oke jenengan. Kayak anak urip terus dipendem ngono barang. Ya luar biasa. Nggih, sing paring mau Pak Lurah ndi ya mbar lali aku kok. Pak Lurah Peteguran nggih, Pak Lurah Peteguran. Maringi Mbak Ayu bareng ya, Mbak. Nggih. Dateke manuwun Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. Kowe ngaturi manuwun Nul. Matur suwun nggih Bapak Lurah. Mugi-mugi tambah rezekine. Berkah barokah. Bahagia keluargane. Ampun bojo melih. Lah kok le urusan kowe lho, kaya wong iri banget kowe lho. Nek kono bojo kok kowe kaya wong panas ten lho. Ya ora ning Mas nek keluarga bahagia iki cukup siji wae. Ora usah njoke tok rono ngitan-ngitan golek perkara. Wong kok sing bojo siji ora tau bahagia kowe kok. Sapa? Kula geger wae. Jare sapa? Mbak Elisa kembali ke laptop niki wonten ing badhe nyumbang lagu sapa? Kadang kula maske swara kepengin duet kalian Mbak Elisa. Or karus alaso nggih saking keburusan monggo Pak Kiswara kula sasi wekdal ya aja disepoti. Tak golek tambahan Mbak Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam Pak. Selamat malam, ketemu lagi. Dulu di alun-alun Perembun. Alun-alun Perembun ya. Sugeng dalu Pak Kiswara. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangik nggih. Nek kula dangu mboten wean jenengan pancen kula sengaja. Janjane yo nonton terus. Soalnya ndak bola-bali disebut jane Kiswara ngendi lho. Nek teng mriki kan wis hafal kabeh Kiswara keburusan. Iki masaking griya nggih. Saniki saged mriki nggih. Lagunipun menapa Pak Kes? Jenengan dadi mboke kula mawon. Oh mboke. Soale nek dadi sakit rindu kaya mbiyen aku ndak ora kuat baline mengko. Rindu terus nggih Pak. Rindu terus nek bopong cetha kuat. Nek Bali sing ora iso. Jane mau sing tak incer iki senajan ana sing duwe. Oh mboten dados menapa lho Pak. Nek karo iki ora babak soalé. Babak melih Pak sampinge Mbak Ayu nika babak melih. Mboten kuat kula. Mboten kuat. Nek mboten kuat wong nika nggih teng tasih pun cemawis. Apa vitamal. Bangsa sajen-sajen niku kayane komplit iki. Niki ajeng sekalian kali Mbak Ayu napa pripun? Napa? Sama Mbak Ayu sekalian? Oh mboten. Oh mboten, siap. Soalipun dipilih Mbak Elisa. Bintang tamune jenengan. Oke, siap Pak Kes. Nah, jenengan wis oleh oke nek nembang sithik iki melas. Betul. Kula manut. Pak Sumedi menika nyuwun sewu manggil jenengan menika supados tampil wonten mriki menyenangkan orang-orang tersidi dan sekitarnya. Matur suwun. Dan live streaming di
Salinda. Salinda 797 nek mboten salah. Nggih, kalian channel Ki Dalang Sunarpo menika. Nggih. Oh, duwe channel to, Pak? Oh, duwe. Padake cah tipis, Pak. Duwene ora channel ing cenil. Sale cilik. Nggih. Diaturke nggih, Cok. Monggo intro. Nggih. Mendem wedokan. Nggih. Mbok piye le? biyen mbokku ya cilik ngene iki mbokku. Biyen ya. Ning anake gede-gede. Aku njaluk ditanggapke. Nek kawin wis ora ya, Le, njaluke ditangkapke. Nek kawin wis bola-bali kawin wis 56 ora kuat kawin wisan. Karo sing penting ana duwite. Malah nggon aku disaut iki. Saya tau nanggap kok. Yo. Halo. Simbok weteng kuluwe mbok Sitere ana ketan tulung tu yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe lalelo golek duit kanggo nikahan. Halo. Simbok weteng kuluwe mbok ana ketan tulung tukokno. Simbok aku wis gedhe mbok jejerku iki ayo balekno. Dole ketane abang ana ketan aku tukang yen mengkono mbok aku gak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. iya dole bane muga wae bisa kelaksana.
sampun yang guyong membuat suasana semakin ramai, hangat. Iki ya seniman ketoprak lho, Mbak. Seniman ketoprak? Oh. Iki biyen mbae swargi Mbah Glondong keburusan. Cek nimbali Pak Lik kula sak keluarga. Oh, ngaten, nggih. Nek ketoprak terus dapoke napa nggih, Pak? Nek iki, dapokane kula dapokane riyen pati nika niku. Pati. Nek niki kula mboten ngangoni. Nek jenengan sangone saking Pak Sumedi niku pun langkung kathah. Nggih. Niki minggu tuku serbet sepatu mawon. Matur sembah nuwun. Kelingan kali kula terus. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Jangek. Sembah nuwun Mas Nuwun. Pun nyanyi tesih nambahi lah niku lho. Mugi-mugi kapan nimbali toprakan melih nggih Mas, kula tak melu ketoprak bareng karo jenengan. Nggih. Mbak Elisa, tumulip niki sik wonten pamundhut saking Direktur Utama Mas Nawin Sanjarto. Asli saking Sentolo lenggah wonten Bandung yen mboten klentu. Niki request sing dituju panjenengan kalih kula. Napa niku? Lintang Asmara. Oh nggih wau wonten live chat saya juga baca. Tolong Pak Dalang Sunatmo sama Mbak Elisa duet Lintang Asmara. Duet ora duet. Pangapunten nggih Bu Hani niki nggih tenang bae. Kula niku nggih jajane rada kepeksa ning sajane ki idene dalange dhewe ketoke. Piye iki? Kayane lambemu. Nggih. Diaturke kagem Mas Nawin Sanjarto. Nggih. Nggih, monggo. Lintang Asmara, monggo cok. Gamelan, nyambut gawe style gamelan mengikuti. Dongero. Yuk. Sama Dwi Jalaras Indonesia. Amanah lho iki lho. Pripun? Saking Pak Nawin Sanjarto. Kedah Mas Dalang kalian Mbak Elisa. Apa aku kecewa aku? Nyuwun dipun kirim nomor rekeningipun nggih. Lah nek aku tetep kecewa aku. Mergane. Lah jenenge wong duet tok ndelokke HP. Duet iki chemistry antarane penyanyi lanang, penyanyi wadon iki ketemu. Kok mung ndelokke HP ro debak mengo sithik wae ora. Mergane ora apa. Nah, alasan itu jadi enggak kawin carane. Weh, suaranya. Sik, maksudnya enggak kawin gimana kok enggak kawin? Suara, chemistry, terus bisa itu loh nyawiji gitu loh. Jadi nek kawin itu nyawiji ya? Iya. Umpamane suara saya sama suara kamu. Iya. Kawin berarti menyatu. Iya, kayak gitu. Nah, misalkan suami istri kawin itu misalkan. Bagaimana? Suami istri misalkan bagaimana? Ya mana aku tahu kan aku durung. Kaya jomblo rung bojo ya kaya. Durung Kok ditakoni ya. Ono duet jare duet kok ndelokke HP, ndelokke debak. Lah nek ora mayang aku yo ngadeg karo ngrangkul barang wong aku mayang iki. Lah ya ora alasan. Yang penting tuh lirikannya eye to eye gitu loh. Gitu. Ora kok masalah eye to kok eye. wedi karo bojoku ora nggonku ora. Coba sak refren yo garingan carane ijonan nek wetan itu ijonan ayo. Ijonan. Ijonan itu. Mayang ya? Enggak. Garingan. Oh, garingan. Ya, Oke. refren tadi rasa ndelok HP. Waduh. Oke. Ya. Ora masalah. Yo, coba kayak ngapa? Yo. Rasa ditabui ya. Ndelokke aku. Ya, iki nganggo intro ya. Intro. Wong ayu. Ya. Wong ayu. Ya kok sik. Wong ayu. Kok sik. Wong Rasa ndelokke HP, ndi HP-ne lah Jan. Tak gawane HP-ne. Mah aku. Nah, ditebar. Yo. Nah, ndelok. Wong ayu tresna. Ndelokke kene kok ngisor. Ayo, ayo itu ayo. Sing nyentil kok ora entuk lho. Ayo ora beda. Wong ayu rasaku kinarya kanggo susatro ning atiku. Wong tegas antara rasa timu tresnaku telas reneng kaku Wis pisah rapi sedih pisah
Hari. Niki pangapunten niki mboten kok pripon-pripon niki sing jenenge wonten panggung niku pun milik umum. Nggih. Bojoku rasa dituturi. Kayak anak turune wong panggung, wis profesional. Profesional. Hane langsung chatting niku kok ketoke langsung nyekel. Ora. Bojoku kuwi dari mbah-mbah mbiyen ya Mbak Elisa iki wong seniman kabeh. Ora bakal cemburu. Tenan ra. Sing cemburu nek berangkat dari keluarga seniman. Lah mbok mamen aku gelem ngadeg pundung-pundungan karo kowe ndak masalah selagi di panggung. Nah, ngono ta. Ngapunten nggih Bu. Niki mau napa? Swantenipun ingkang nyawiji menika namung swantenipun mawon ngaten supaya terjalin chemistry. Kene tak kandhani kene. Maksudnya ngene lho, men jelas aja ala-ala. Aja tidak hanya suaranya Mbak Elisa. Walaupun saya misalkan merangkul kamu, misalkan loh ini loh. Saya megang janggut kamu. Ya kuwi jenenge mencari kesempatan. Kuwi jenenge mencari kesempatan. Ini loh maksudnya loh. Sing jenenge wong duwe ra kudu ngene-ngene, ra kudu. Isik watonnya apa bahasa Indonesia? Watonnya apa? Watonnya itu tidak ada rasa, yang negatif tidak masalah. Yang bahaya itu aku di sini, Mbak Ayu di sana, tapi rasaku menyatu ini yang bahaya. Oh itu yang bahaya. Membayangkan seandainya aku tidur sama Mbak Ayu ini yang bahaya. Kalau kita sporty. Enggak masalah, enggak ada rasa apa. Oh iya, misalnya pegangan gini. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Misalnya aku salim terus tak giniin. Enggak gitu. masalah. Enggak ada rasa. Rasa kita kan murni. Aman. Gitu. Awas. Awas. Ki mau gegojekan sing foto lho niki dikira serius mengke Bu Hari ngapunten nggih. Niki wong oleh panganan nyelkamin sithik kok wiyagaku do sendak-sendak lho. Karena padha embrongos bojoku. Bojoku ora bakal kobong wong keluarga seniman. Yalah lah. Lho wis cet Pak, awas we Pak. Ya tak kirimke nomor kene nggih. Niki. Nah, terus melih niki. Napa? Kalian duet lagu Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nek iki tak wakilke nek iki karo anak buah saya gitu. Nggih. Sinten? Apal nggih? Apal. Nggih. Niki tapi kula mbok dikancani kalih Mbak Ambar napa sinten ben gayeng. Ora kancani, Mbak. Nek ijen kok kurang. Ini tak duetke sama putranya Mas Topo, almarhum. Hah? Jangono. Jenenge Mas Kemo. Yo Mas Kemo. Ini putra kagunge Mas Topo. Cepet rasah manja. Kaya sinden wae, lenggak-lenggok. Yo. Kamu juga harus penjiwaan sama saya tadi ya, seperti saya. Ya. Alah ya seneng lek kemo. Tak goleke vitamin kowe mo. Men sesuk bali saka kene dadi tambah hasrat karo bojomu. Jarike dipenakke sek. Ben ketok bagus. Dibenahke ora dipenakke. Dibenakke dulu. Kuwi rambute metu. Rambute metu-metu dilebokke Wong sek. sing enom kok malah kalah besus karo sing gender kuwi lho. Sing gender besuse ora amem. Nggih, karo Jonggrang nggih. Nggih, monggo. Bapak kok ora ketok ning ndi iki? Lah jarine pun ninggal. Yo, Cok, Roro Jonggrang dados. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wanita boyongan.
tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwe ati sekti Bandung Bondowoso Rara Jonggrang Manuta Sun Pundhut Garwa Joko Bandung aku kan duwe bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwun tak turut Gudang Garum Jaya sesak dadi sedeng Rara Jonggrang kowe pandhen ayo tenang yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwe ati sekti Bandung Bondowoso Rara Jonggrang Manuta Sun Pundhut Garwa Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwun tak turut matur nuwun Mbak Alisa Ambar kali Cik Kemo. Iya. Neruske lakon dhisik ya Nduk, semono pamundhut sing urung dipinangkani mengko wancine ing wanci gara-gara. iya yen ngono tak manut karo Papa. Ayo ngadhep ngersani ing sinuwun ya Nduk yen randhet mengko mundhak didokani. Tak derekke ayo Pak.